Rambutmu cukuran don ben ketara lanang tenan tambah ganteng. Alah, tambah ganteng gales iteng ya eben. Ora ya wis bene. Ora genggrek cangkemmu. Aku cangkemmu digugu kon nganu to Kang. Alah. Cangkemmu digugu, rambut kramat tok. Diopeni karo tengah taun. Diopeni ben dawa lemu. Basa lemu api-api kok kon gundul. Padakne kambil apa semangka ngono. Lah lek semangka ke gila pantes, kambil semangka gila pantes. Menungso kok rambute kon potong gundul. Rambut keramat dipajangi ben apik kok dipotong gundul. Perkara gundul ora gundul, perkara payu ora payu pancen ra didol ning pinggir dalan kek ra dipasarne ning pemasaran kok. Lah lek dipasarne ning pemasaran jual beli wedhus, jual beli sapi, jual beli garangan, jual beli musang ngono pantes. Iki ora tak dol Kang, rambutku rambut keramat. Tre tak cukur ngene iki. Iki bapak ibuku ki menging tak penging genten rambut tok arepe dilonglongi nggih apa ngono. Aja dilonglongi wis ben ngene iki. Aku seneng lek rambutku dawa, tak openi lemu. Perkara rabi ora payu ki pancene dasare wis remuk awake. Perkara rabi ora payu ki remuk, ganteng ora wis ora urusan aku. Aku tak pacak elek kene iki tim wong elek community cegatan wong elek minggir ya kene iki. Gelem deloken ra gelem ngaliya Kang.